Lu butuh tayar piro? Kayaknya tidak cukup pak. Terus rene maju rene karo. Blut yo. Nawani rene. Ayo ayo. Tok sih. Sinian iki. Ayo rek. Aduh, aku buru dhewe poso terakhir ini iki arep ngopo iki ora ono sing gawe THR. Salah sore. Ini kisah tentang anak desa yang selalu saja membuatmu tertawa. Der, ngopo nek kono? Yo ngene iki pangangguran. Bos. Lek ngono sing akeh duwite. Mbok yo kene kaya pecingan-pecingan kene arep bodo ngene iki kok. Lu butuh tayar piro? Kayaknya tidak cukup pak. Semono cukup pra. Gitu ku udut jam 7.6 wis cukup ya udutmu ya kaya ngono kok. Emyah. Bos ngono iki lho. Ki piro buran? Iki kurang karo pak iki lho. Kurang. Kowe iki kok ya banget men bos jarene kabeh distro jare kok. Mosok kae mbur sakmene tok. Dek. Kayak ngopo? Kendru kok dipikul karo katak kae. Duh. Apa tuh? Bagong paling nyuruh muda kae. Dong apa kuwi? Kowe apa, Dru? Di. Kendru apa kuwi? Gong. Kendru apa kuwi? Mode ibarat adu kejantanan. Aku bojone menang totoan. Iki CS iki yo. Wong koyo ngene kekalman gendar kok iso gelut. Kalah iki opo? Laraga sok iki. Wis rene iki sik. Ini ceritake. Piye mau kejadiane? Ini lu cerita nih Kinder. Lah, Maret jebule kesel ya. Merjuangke wedhus ya lah, luwih kesel daripada merjuangke kowe iki lho. Masuk iki. Maret ki. Kowe yo aku wis dolan saiki. Kowe Maret. Maret ki lho kae. Apa? Ya, wis ya ngrono. Entuk pesanan gendar wakeh men kok warung tutup kabeh. Wedi corona iki piye wong Jawa kok wedi corona seranye kliblas. Lek obat gendar ngendi nek ngene iki. Wis ah, golek liyane wae. Woi, ana ndi kowe iki? Blak-blak dhewe iki lho. Nang golek obat gendar tutup kabeh kono ada wedi corona. Terus aku sih kowe marani Kardi ning anu. Sawah, ping ngabuburit obat gendar sesuk neh. Lha kene iki pesenane iki akeh kok. Wis rasa sesuk neh. Mbahmu kon golek telepon, yo. Ya numpak yo. Tak terke.
Wah, jagungnya sudah tukul. Lagi panen jagung. Ini bar lomboknya payu. Muga-muga esuk jagungnya aris manis. Yo gede, Ger. Sudah ada. Ya kayak kardio ngeplak-ngeplak ngopo? Sudah ada ono kuwi. Kayak kardio celuki sik kono. Yo, sana yo. Woi! Oi! Apa jane? Ye, Reno. Jagungmu wis gede lho, wis matur lho. Anu meh aku meh rencana meh bakaran karo tahta esuk malam butuh. Mulai jagungku sing iki yo cilik-cilik yo kimtil-kimtil kae yo. Pisan. Sing sebelah kono rada gede. Sing ngisor kono pas nek gawe bakaran ngono kuwi. Wah. Sedap. Wis rung, nek wis mangkat ndang ngono lho. Yo, Kan golek bag gendar. yo. Sabar yo. Nah, yo. Wis gede iki. Wis gede. Iki yo. Dhewe foto yo. Tak mati iki. Yo yo. Oh, gede iki lho. Sak mene pisan. Gede iki kilo gede. Gede yo iki. Iya. Ora delokanmu mesum Dik. Kayak kendru ya. Cah desa kae miskin. Kae delok. Oke. Hendro, woi. Tuku tare. Hei, arep tuku gendar piro? Tapi bang. Antami. Ngapa, Ndru? Suwani ora aku? Ya ngopo rawani? Padha-padha panganane sego kok rawani ki lho, sing tak wedeni ku sing nang dhuwur tok. Hendro ndak manuk kae. Wong desa antmono nenet. Wes rene maju rene karo aku. Blut yo. Nawani rene. Ayo. Cek ono aku. Urusanmu wong aku kudu meramel urusanmu dicantang kowe kok nak cara aku lho tak idak sengole pisan nang kene. Ngono, wong lanang. Kena wis ngene. Justru Laki ngono. Cung sini aku no lho, dolan mbek aku tahunan ora ketemu. Ya wis meduna kene. Nek pancene lanang ki meduna rene mbek aku. Tos sih. Sinian iki. Ayo rek. Ini di sini. Yang keren. Awan nato. Wek. Betul. Opo? Saya kan orang mati tuh kan. Nanti aku dia tahu aku itu kejadian
Apa aku tak anu nih? Aku tak genet. Ini kan paling gendar paling res dulu. Oke yo, iki berarti telu wilayah kabeh yo. No. Ayo dulu, goblok nang ayo. Ayo nanti. Nah, tarik nanti. Ayo nanti. Nah, tarik nanti. Weh, wah. Gek, omongane wong yo ngono kuwi akibate mangkane sesuk meneh kuwi nek arep ngopo-ngopo iki dipitung sik dipikir ora mber nggawa okole tok tapi nggawa tak barang ngono ya Iya yo Nder. Ora tak belen-beleni neh koyo ngono kuwi. Beni sesuk neh iki ngene wis ben wong arep ngomong apa kuwi wis ben ora sampe leboke nang ati, nek leboke nang ati kowe dhewe sing rekoso. Kowe tenanan, ora usah guyu-guyu kowe. Saiki iso mbok buktekke to, saiki kowe keloro-loro to. Berterima gara-gara apa? Tangkeme wong. Perdamaian ku ya masuk dong. Wis kowe. Yo. Wes yo, beli wis sore ya. Ngevlog sih, inalidin yo Pak Idin to lho. Iya, sekono garek ngevlog wis tak goceki kok. Apa wis to? Wis iki video mau. Rono kafe lah. Berene aku nono. Cepet. Suwen. Oke guys, ini dari warga besar DPS dan masyarakat minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke guys, sampai jumpa ketemu di lain hari. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, dan jangan lupa di share biar teman kita tahu apa yang kita tonton. Oke, makasih. Oke. Oh, Cerio. Asing. Aduh.